lengkap surat-surate bagian pengen duwe laki kan durung anak calone dadi judul lagune motor sebelah mudun ya nang ayo ya, dong kayak apa lagu-lagu motor sebelah gue tahun maning gawe lagu maning motor apa? Bodong motor doyok tuh iya ayo nah kanggo ngormati miminani sayang minangkane sesepuh SDS lega kangge bos Dharma Saputra bos muda Mas Angga Mas Rio senggol khusus kanggo setan Sandakala si desa Cempak status dhewe kan najan ana sing duwe durung resmi kawin tobat di dalan kayak motor sebelah surate mung anak STN kayak motornya ini baik PKB ini Dharma Saputra kanggo miminani sayang dekene tanggung jawab Gunok karena sedulur nok. Nenek mas. Demi hubungan jaga kesetiaan bos Cengkareng. Ana wong dolan bos Cengkareng cuma mung tekang lawang bos Cengkareng. Rombongan setan Sandakala. Ngenteni bae sampean bos Cengkareng maning sayang bos Cengkareng. Bos Cengkareng kaya motor sepengala bos Cengkareng. Bos Cengkareng sayang bos Cengkareng paling eman bos Cengkareng. Bos Cengkareng alah sasak kenang bos Cengkareng. Bos Cengkareng bos Cengkareng bos Cengkareng bos Cengkareng kanggo bos Cengkareng wong sing paling boral yen sing besotik bos Cengkareng sayang kanggo bos Cengkareng demi hubungan jaga kesetiaan ana sing dolan cuma mung tekang lawan
surate mung anak STNK lang KBP gawene bayar kanggo Bos Cengkareng. Ayo nok terus nok hubungannya nok. Ayo Bos Cengkareng, Bos Cengkareng. Aja terlihat. Bos Cengkareng maning, Bos Cengkareng, Bos Cengkareng, Bos Cengkareng, Bos Cengkareng, Bos Cengkareng, Bos Cengkareng. Kayak motor sebelah Bos Cengkareng, langkah surat-surate maning Bos Cengkareng. Du Bos Cengkareng sayang, ting paling eman moral Bos Cengkareng sayang. Matur kesuwun Bos Cengkareng.